Ngono iku sik ana sing komen. Mbak, sampean iku gak kira ana jamaah sing teko, Mbak. Nek sampean pujiane koyo ngono. Lah lapo? Iya mergo sampean pujiane kurang semangat. Nek pujian iku sing semangat. Oh, berarti aku kurang semangat ya, Le. Nggih, sampean ku kurang semangat. Akhire semangat. Muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Ganjaranipun 7 derajat tembus sele. Muslimat, monggo jamaah salat. Ganjaranipun 7 derajat tembus sele. Muslimat. Ternyata alhamdulillah temenan, Bu. Wonten jamaah sing dugi, tapi tuwe pisan. Dadi sing adzan umur 70, sing teko umur 80. Karo-karone padha pikune sembayang ngadep ngetan. Coba lah, sakniki sing ngeramekne masjid niku lari-lari nem. Coba lah, sakniki sing pujian-pujian niku lari-lari nem. Tapi sakniki kula seneng kok. Sing pujian sakniki lari-lari alit nggih, Bu, nggih. Kula nek sakniki nek mlampah-mlampah tenggene dalan, tenggene pundi perjalanan, masjid-masjid musala-musala niku sing pujian lare alit, arek cilik ngeten niki sak menten-menten. Cunan kok sik malane mari iki brae. Cunan apa ora? Emra maju. Nan kiri muhalat kene lekin. Gak apa-apa, wong lare alit pancene arek cilik nggih, Bu, nggih. Pancene arek cilik kan tingkahe wonten mawon, nggih jenengan ngandani pelan-pelan. Selama tidak digawe-gawe, selama liriknya mboten diubah-ubah, tidak dipermainkan, aman mawon mboten napa-napa. Arek cilik pancene tingkahe kados ngoten. Jenengan sing bagian memahami, Le, pujian sing genah, Le, aja digawe dolanan. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Muhammad. Mak, anak nek anak jenengan nek putra putri jenengan nek teng mriki nimbali ibu en apa? Hah? Ibu, emak bu, bunda, masya Allah, gengge bunda, bunda kemana bunda ngejangan? Pujian sing apik nak, ma bunda, aku nek pujian koyok ngono bunda, ma bu, pujiane gak viral, pokoknya aku iku nek pujian iku kudu lagu sing viral, saiki ku viral Wali Songo, makanya aku saiki pujian Wali Songo, iku viral liku, jenengan eling bien, niku wonten lagu solawat viral, kabeh pujian koyok ngono, tua lalan matahola. Arek cilik-cilik, mboten napa-napa, sing penting sae-sae, lare-lare niki lho apal lagu ngoten nggih, apal Wali Songo ngoten niku nggih saking lagu, saking lirik nggih to. Cobi, Sunan Gresik Maulana. Sunan Ampel. Sunan Giri. Sunan Bonang. Sunan Derajat. Sunan Kali. Adik-adik, tangannya pegang mulut, coba. Tangannya pegang mulut. Jangan ini ya, jangan nyanyi dulu ya, diem ya, oke? Sekarang kita tes mak-mak. Ayo coba, coba. Sunan Gresik. Ya apal ya? Sunan Ampel. Sunan Giri. Sunan Bona. Lari-lari ini kira apa lagi ya, saking syair-syair kados ngoten. Nggih mboten napa-napa selama itu baik. Napa malah lari-lari sak niki niku Bu nek cekelane mboten agomo awas hati-hati berbahaya. Nek cekelane mboten agomo akhire lari mboten gadah wedi tenggene Gusti Allah bahaya. Uang niku nek gak duwe wedi nanggone Gusti Allah dadi napa mawon berbahaya. Dadi wong soge mentoloan ngutangno duwe manaan. Tenggene mriki wonten wong soge ngutangno duwe manaan? Mboten wonten nggih. Dadi wong melarat epean utang gak nyau. Ran
tenggene mriki wonten uang utang gak nyauran. Oh kata wonge teko tenggene mriki. Oh nggih, gawe kodhong warna apa? Ireng. Akulaan. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu geleman. Ditinggal bojone kerja tetak ngompreng. Per sopir aja nengah-nengah, mampir mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo nopo? Mergo gak duwe wedi nanggone Gusti Allah. Tiyang nek duweni wedi nanggone Gusti Allah, dadi nopo mawon nek duwe wedi badhe nopo mawon iku di. Ate ngelakoni dosa wedi. Wedi aku karo Gusti Allah, mergi cekelane agama. Halo. Ana wong kok ternyata nang masjid niate kape nyolong kotak infak tapi eling. Ya Allah, kula wedi kali jenengan gak sida nyolong mergo duwe wedi nang gone Gusti Allah. Makane aja sampe duwe ati sing gak duwe wedi, kudu duwe wedi nang gone Gusti Allah. Jenengan gak oleh wedi karo selain Allah. Maksudnya pripun? Menghadapi apa saja aja sampe wedi mergo duwe Gusti Allah, tapi wedine kale Gusti Allah. Paham napa mboten? Paham nggih? Do you understand? Yes, muni yes iku berarti pinter bahasa Inggris nggih. Masya Allah, nek biasanya jenengan mirengaken pengawasan kula, insya Allah jenengan pasti pinter bahasa Inggris. Coba saat ini bahasa Inggris WT gedang napa? Oh gedebal. Iya ta, pinter ta. Coba bahasa Inggris kelapa muda, kelapa muda. Oh adegan. Saat ini bahasa Inggris tiba-tiba. Dados ciri-ciri ingkang pertama tiyang niku dianggap apik kali Gusti Allah, ciri-cirine napa? Dia akan difahamkan tentang agama. Jare Gusti Allah, nek awakmu niki tak anggap wong apik, tak anggap hambaku sing apik, sing pertama tak fahamno awakmu tentang agama. Yang kedua, wa zahadahu fid dunya. Maksudnya pripun niku zuhud karo barang dunya? Gak pati seneng karo hal-hal yang berbau dunia, yo seneng tapi biasa-biasa mawon. Maksudnya pripun? Uteke fokus tenggene akhirat. Coba kula tangleti jenengan milih pundi ganjaran nopo bayaran? Sing kompak milih ganjaran nopo bayaran? Dungakno sing milih ganjaran, tak dungakno duwite tambah akeh. Sing milih bayaran, tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Maksudnya napa gak terlalu seneng kali barang donya? Jenengan semerap konflik yang terjadi antar tetangga, konflik yang terjadi antar manusia tonggo sak tonggo. Kadang tonggo sak tonggo niku wonten lho, Bu, gak akur ngoten niku wonten lho. Oh, kathah nggih. Tenggene mriki nggih wonten kados ngoten. Tiange nggih nduk kita mriki. Gawe kodhong. Kadang tonggo sak tonggo niku gak akur, biasane niku mergo ati sing duwe iri dengki. Iri dengki babakan masalah apa? Masalah donya. Iri, oh tonggone ana kelikmatan. Iri atine lara, tonggo tuku gelang sirahe ngelu. Masya Allah, tonggo tuku kulkas awake adem panas. Bojone tonggo ganteng putih dukur mobil pisan, masya Allah duwe mobil gede, bojone dhewe elek ireng kadasen pisan. Matek jenengan. Mergo napa? Mergo gak iso ngrasakno nikmate dhewe, fokus karo nikmate tonggo. Cobalah, maksudnya pripun? Ngeten. Enak niku sawang sinawang. Nikmat dirasakno dhewe dhewe. Jenengan ningali kula kados ngeten enak napa mboten? Enak. Enak kari nyekel mic ngoten niku nggih. Resiko. Resiko.
maksudnya pripun? Nopo-nopo kadang-kadang pangapunten, orang yang setiap harinya aktivitasnya dengan mik niku siap dikritik, siap diilokno, siap serba salah. Kados kula wau. Lungo masalah. Kula lungo napa ngadeg? Ngadeg. Guyune sapa iku? Guyune sinten niku? Kula lungo masalah. Ngadeg nggih masalah. Masalahe napa? Gempor sikil kula. Kados kula mangke misale pas kula ngaos terus ana nyanyine. Mengko mangke wonten ngoten niku sing ngomong. Wong ceramah kok nyonya nyanyi nyanyi wonten wong kadang-kadang pangapunten Bu tiang-tiang niku nek memotong video saya nek motong video niku lo tenggene TikTok tenggene video pokoknya video-video pendek roto-roto niku pas nyanyi roto-roto pas nyanyi roto-roto pas kulo nembang roto-roto pas kulo solawatan makanya mangke biasane nek riyen kulo sering ngecek-ngecek komentar ngoten nek sakniki mboten wis buang-buang waktu kulo ningali komentar biasane wih apa nyonya nyanyi nyanyi nyonya nyanyi nyonya nyanyi riyen iku kulo damel bahan introspeksi kulo mikir mungkin memang kulo niki koyoke nyonya nyanyi ya wis lah kulo tak ngaos pertama kali kulo coba ngaos tenggene Sidoarjo wakdal niku kulo ngaos tenggene Sidoarjo ngaos kulo gak pati nyanyi boten pati nyanyi kulo mek buka kali solawat dia nyanyi sekedik nembang-nembang boten pati nyanyi kados biasane ngoten niku mudun panggung panitia sanjang teng kulo ning wau kok boten nyanyi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim ditage salah malih gitu. Karena kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Leres? Kok leresnya kayak dendam ngono ya? Mergo enak niku sawang sinawang. Mboten usah eri-iri-iri kali tonggo nikmat dirasakno dhewe dhewe tonggone diwehi blonjo karo bojone 100.000 awak dhewe melu alhamdulillah. Awak dhewe ibu-ibu kok dibelanjani kali bojone 100.000 alhamdulillah. Sedina dibelanjani 50.000 alhamdulillah. Sedina dibelanjani 5.000 alhamdulillah. Masya Allah mas alhamdulillah mas setino oh kula pikir ganti malih alhamdulillah mas setino diparingi 5.000 setino anak papat tak syukuri mas pancene aku gak neko-neko gak usah meri karo tonggo masalah nedo sing penting segoyono iwak tahu tempe langkung sekeco timbang sate tapi mau cerita nggih to capje kan tonggo kula cap kangkung nggih mboten napa-napa alhamdulillah ayo seneng napa mboten seneng urip niku nek disyukuri niku penak masalah klambi nggih ngoten mas kula nggih mboten piye-piye sing penting iso nutupi aurate masalah turu masalah kasur mboten usah sing neko-neko kepiye-kepiye sing penting ono lemeke masih atos tapi oke sing penting kan prakteke buktine manak gak ono lerene bayi pitu meteng telu bayi pitu meteng telu alhamdulillah enak urip niku nek mboten nyawang tonggo nikmat dirasakno dhewe gak kira ayem jenengan nek delok nikmati tonggo oh jor-joran terus-terusan jenengan semerap riah den kalau wingi oh kulo lihat sendiri fenomena tiang niku jor-joran tuku gelang emas di kredit ben apa? Ben iso pamer pas riyoyo jadi gak terima tonggone gelangnya 5 ngono gak terima tonggone gelang siji dekne kudu loro tonggone 5 dekne 10 tonggone 10 dekne 20 sampai tangane gak iso nekuk mergo napa gak ayem kakean delok nikmate tonggo
Mboten usah fokus tenggene dunia, monggo awak dhewe sak cukupe mawon, nggih berusaha nggih sebisanya mawon, sing penting awak dhewe ikhtiar, fokus tenggene akhirat. Ngoten nggih Bu nggih? Ora usah meri-meri kalih tangga, nikmat dirasakno dhewe-dhewe, masalahe dhewe-dhewe. Ngoten nggih? Menungso urip teng alam donya. Niki ancen mboten wonten sing anu nggih nyauti kula ngoten niku nggih. Oh, tiyang mriki nek kepireng ana wong nyanyi ngono pancen ngowotok ngoten niku nggih. Ya Allah, disauti mburine nggih Bu nggih. Ayo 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 menungso urip